Mbak Niken menika dilawi Mbak Lintang Kairo. Mbak Lintang Kairo. Juga Mas Gading Pamungkas. Tepi-tepi saking Jawa Timur menika kalih Mas Gading, kalih Bapak Ibu Mbak Lintang. Luar biasa. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Heeh, kan mingga. Oke. Disepoti monggo. Sepoti. Ya. Sepoti apa? Nggih, Mbak Lintang kalian Mas Gading Pangkir. Ayo, Ding, Gading. Nah, ngono kuwi. Persis nom-nomanku mbiyen ngene iki ya, Pak. Iya, kowe mbiyen nom-nomamu ki nek tak formalin ya ngene. Dik, ora tak formalin yo ajur kok. Nah, menika Mas Gading menika putranipun almarhum Kisena Nugroho. Kepanggih rupiah tasih timur sakniki. Wah, jan. Ya Allah. Kaya nom-nom aku. Berdiri le, berdiri. Santai bae to, Ding. Lho, mriki Mas Gading wah. Berdiri, ora usah wedi karo awakmu. Pasangan sendiri-sendiri. Pasangan dhewe-dhewe. Dadi. Awake dhewe entuk barokah Mas Gading karo Mbak Lintang entuk musibah. Alhamdulillah ngono ya le ketemu. Alhamdulillah kepiye? Nggih, sugeng dalu Om. Nggih. Om Dalang, pripun Pak Dalang napa Mas Dalang? Anu. Mas ya apa. Mas Dalang nggih. Sing nom aku ki. Aku ki sing mlaku 20 taun. Oh alah. Alhamdulillah. Nggih niki wau nggih mboten sengaja lho, Pak. Nggih, pripun? Wau kan saking daleme Mas Gading. Oh, jenengan won. Wela kepiye, Cik? Gading. Wela kepiye to? Nggih, terus tadi ada live katanya Dalang Sena live terus ternyata ingkang dalang panjenengan. Alhamdulillah. Derek ditepangan nggih Mbak Lintang Kairo. Kula niku derek napa nggih ngikuti follow jenengan TikTok Oh, kita. gitu. Lho kok ngefan kali jenengan. Mboten namung Gading kula niku nggih ngefan kali jenengan. Terima kasih nuwun Mas Dalang. Berarti semene iki sing ora ndek polo ku aku. Maksudnya nang TikTok lho, Pak. Nang TikTok ae lho, Tegese diikuti. Berarti sing Mas Wahyu ki berarti nganu ya pilih kasih. Wih yo ora Nek nggone Mbak Lintang Kairo ki di-follow kok nggon aku langsung di-blok lho. Ora kon langsung. Ora apa-apa, mergane tak cemes jadi di-blok karo kono. Ya. Mbak Mas Gading iki Mas Gading. Nah, mriki Mas, mangke ndak tercemar Mas. Nah, jenengan niku Mas. Ngono kuwi to. Coba cedek karo Mas Gading. Kene cedek karo Mas Gading kene. Jenengan lho, Pak. Yo jelas 50-50. Ya Allah, semene Mas Gading. Jomplang ngono kok. Ya lah yo 50-50 iki tangeh lamun. 50-50 ki 11-12. 50-50. Aurane wis beda. Le, ya ngono kuwi, wakamu ngono kuwi le. Ono aura kedamaian kene kerusuhan. Kuwi lagi viral ya wingi mayang di anu Mbak Lintang. Wah, nang HP. Lagi lamilan menika tasih belajar, Mas. Padha mawon kula ya belajar terus nok Lintang. Lah Ki Pak kowe ojo no ganggu. sinau kok Mbak Yumu lulus gobloke pol. Iku lagi sin. Kenapa ngoten lho, Pak De? Mbak Yumu iki lho. Kowe ngelakke aku apa bodoh? Anu ora. Nek aku pinter ora milih jenengan dadi bojoku. Iya. Aku ya gumun wong goblok kok milih goblok. Ora usah diganggu kuwi jatahe kawula muda wis. Aku ya tau nom.
Iki Mbak. Ero Mbak. Nggih, nggih niki dos pundi Mas dalan? Duet kali Mas Gading. Duet nopo Mas? Lintang Asporo. Ya ampun. Walah mongko niki wau kula badhe kalih Mas Gading niku namung badhe nonton panjenengan lho. Oh, mboten napa-napa. Disangoni lho Mas. Eh? Disangoni lho. Lah nguyai segoro nek nyakoni kowe kuwi. Oh. Heeh ya toh. Ayo nembang. Napa Apa? lintang Nembang asmara? apa? Napa? Langsung lintang Asporo ra Ampun apa. Lintang Asmoro Mas. Nah apa? Napa? Ora nyandak aku Mas. Dan napa? Manut lainnya. Apa? Liyane pokoknya ora Menawi lintang. wonten pamundutan? Manis Rom. Manis. Manis ki sing kepiye? Manis. Ngono kae lho. Manis, bojoku Buka. kencing manis. Manis. Sampean pancen manis. Tak kira gitu. Ya saiki Setya Tuhu wae. Oh ya, bawani yo Pak. Dibalai Iki Mbak lho, Lintang. Kak. Yo bawane aku Kang Setya Sabtuhu. Duet napa? Yang hafal napa? Sing apal apa? Apa ya aku ora tau apa. Durung apal sih. Jambu alas apal ra? Lintang. Ora. Lintang Asporo kuwi mau sing apal ora. Ya ora apa-apa Napa, dibuat-buatke. Sing apal napa poda kuning. Sri Slamet kuwi. Lestari. Hampir sawit. Anu gluduk Gambir asmara. sawit. Gluduk asmara. Kok gluduk ya pripun to, Pak? Gubuk Lah, bojoku ki. Lestari. Gubuk asmara, gubuk. Yo anu browsing Mbak Emen di browsingke. Ya, Ayo browsing Lestari mboten yo. apa-apa. Ujaran sing kula browsingke. Heeh. Yo. Mas Gading, apa mau lagunya apa, Mas? Sing genahi Lintang Asporo wis apal Gading ora ketuk ora apa-apa. Lintang asmara mboten napa-napa. Ya, yo Lintang Asporo. Ya. Nanti kita bantu, kita bantu. Heeh. Bantu Yo. apa? Bantu doang. Eh, kok bantu doa? Ya, yo Ya. Lintang Asporo. Masuk Mas Gading, Mbak Lintang.
bangsa yang luar biasa. Amin, amin, amin. Suarane kok iso apik kaya ngono ya, Mbak Lintang Kairo. Aku Jawa Timurnya Indonesia. Jos tenan. Apik tenan. Jos matur sembah nuwun wis ngono wae. Siap. Ngopo? Sangu. Sak bungkus apa lho, Mas? Kocrok. Bensin. Nyamplok. Ampun. Aja sak ngono. Ora ngono kuwi. Nek ngenehi iki Loro. Siji wae siji. sing ikhlas sing kaya iki sembrono kowe kok. Mosok ngenehi kok. Lah aku kaya Yo mosok to. malah sing aman. Mas Gading matur. Gon. Wah, Jan. Iya, itu rokok. Laris. Amin amin amin. Matur sembah nuwun Mas. Ah ngene iki dadi merintingan. Pokoknya sehat selalu. Gue Iya. tumbas es krim. Oh iya, apa sih ya? Ojo Pilek-pilek. Makin pilek. Wah, lan aku 100-ne tak nggo tuku lemah kok. Lho. 100 ki lemah Kowe ento. Ento malah turah akeh bojoku iki njaluk 20.000 ento lemah kok. Lemah apa? Apa? Nggo godhog dong kates kae lho dadi. Lempung kayak Lha sing penting iso tuku lemah. Ya, matur nuwun nih Mas Mas Gading. Gading, Mbak Lintang sukses selalu. Sukses selalu. Masih sekolah kelas berapa? Kalau kelas 1 SMA. Kelas 1 Sama. SMA. Nggih. Sama. Sama napa? Sama. Mas Gading kalau Mas Gading Kulo kelas 3. kelas 3 SMA. Luar Ya, biasa. hampir sepantaran. Oh, hampir sepantaran. Hampir ya. Memang cuma let 2 tahun ya. Iya, beda 2 tahun Beda. kan. Ya pokoknya didongake kagem Mas Gading muga-muga sesuk iso ngungkuli bapake. Amin. Tetep Pokoknya anjani nek ya. mayang ojo lali Mbak Niken karo Mbak Baut ya, Le. Pokoknya dijaga tenan serawunge andang asore dijaga Mas Gading. Iki Pak Margiono, nek sing ngeder Pak Margiono. Nah, iki salim sih. Sering dalu Bapak. Mas Gading. Salim sih. Simbah. Simbah. Bapak. Simbah. Simbah ke Eh, Bapak. sesepuh sih anggap Nah, sepuh ki Sepuh asupe ya, ampun. Mbak Wodo. Ya, ayo. Ngono medun ngono. Terima kasih. Dari oke. Besok muga-muga ya Nggih. kayak iso mayang bareng dalang yang lagi viral. Ya. Nah, dan sinden kecil yang lagi viral ya. Kok iso meni-meni ngono kuwi resepe apa ya Pak? Kayak suarane ya apik. Pakai diete sing sempurna. Diet ya, Bi. Gampang diet ben berhasil iki. Mbak Niken, Mbak Baut. Cik. Pokoknya kudu saksek iki. Oke. Siap. Mergo iki ya le manggon ya dilaleki ning pondok aja ngasih mengko ke kesuken. Oh, nggih. Saiki di lagu terakhir kagem mbak-mbake men jumeneng. Nggih,